sirik rek. Ana apa sih nak? Kon kok bengok-bengok aku iku? Waduh, masih gaur kalau gini. Jenase kayak kimsil kepolen riko. Belum aku ngerabi. Gak kecokot ngono ku. Karo mangsamu mbokne iki gak tau melok sebe nyeni ta jam. Masa sebek min rek. Waduh, pupunya si kengkeng. Lek suara tok gak mempan. Lah terus apa? Iki sampe kembrotok maring. Gembrotok tok gak tangi-tangi uyu ono maren. Setuju ya wis. Wis. Ayo. Ayo jam. Mendek ori kok. Lah apa? Mangapa? Wah gendeng aku iki gimen iku lho. Oke, Sono. Iso ngene iki. Waduh ora. Aduh jembrek ketena. Waduh kena G vitamin. Apa iki sih? Aduh wis ah. Duh. Aja nang aku membombol kabeh kancane. Nunggu ta jam. Wuh. Mari kecepit mangrek rada loro. Ayo. Aduh, nang kancane lho gambune. Oh lho mek titik jam. Aduh, nek kelawu. Duh tekmu dhewe bengkong ngono kok. Seneng tenan to. Wah. Wis urung tuntas narik kok Dur. Bukan titik. Fokus mari. Aku naraiku. Wis ta. Aduh. Kau ngene iki membombol kabeh nyani. Bocor. Terang. Kok iso bocor ya? Iso ngron. Ada nyantar maneh. Nyantar Don. Nyantar. Don. Jadi dia apa nih gue? Aduh, aku perlu. Kemangan kan iki. Aduh, kari Priscilla aku lek kerja Don. Coba bawis. Hei, Tak bagian. Apa nungal-nungal iki jam? Aduh Priscilla, aku cek medon ya apa nasib iki. Aduh. Sunat ketwaras lu cek medon dadi Priscilla nek kecandor. Aduh ya apa lek godangi maneh. Kok ribut Priscilla tok ae iki jam. kok kendel kon kabeh nguyuhi aku jangkrik. Ora mun. Kudu aku sing nguyuhi mang jamat mlangkrik nek kono Priscilla nek kecantol. Lah iku don. Ya tidak bisa. Lah iya ngono kok. Iku rencana sampean ngono. Wah, kok deduga wis tuwek-tuwek ngono nyanyap ae. Kok ngene sih, Mbok, kasute? Iki lah padha ae anak. Wong kasutmu ya warna ireng, iki ya warna ireng, lah padha ae. Ya ora ireng ngene, Mbok, sing tak maksud. Lah tapi lah ketok apik sih, koyo kasut temenan. Duh, salah sikilku ireng. Tambah ireng. Wis talah ora apa-apa iku lho apik. Sik, iki ana sing gotang, Nak. Wah, lek ngene lah rata ae irenge. Wis ketok apik. Kok luntur aku, Mbok? Ya ora kira nak, wong iku ngono permanen, wis talah apik. Salah aku elek.
tambah elek-elek. Wis ta lah nak, kon iku ancen elek, dadi wis ora usah mancak ganteng-ganteng. Percuma nak, ketok yo elek ae. Bare aku biyen dilahirno kok elek temen sih, Mbok. Ya iku ngono gara-gara bapakmu, Le. Berarti le bapak elek, aku melok elek ya, Mbok. Ya iya, Le. Nyacak biyen kok aku dikei kesempatan selingkuh ambek wong ganteng-ganteng iku. Ya ora kira kaya ngene dadine. Wah, ngene iki gara-gara Riko ambek bapak. Aku angel golek pacar, Mbok. Wis ta lah nak. Syukurono ae praupanmu sing kaya ngene iki. Besok lek wis gedhe golek dhuwit sing akeh, deloken jeragan sing soge-soge ndek kono-kono iku. Wetenge gedhe, raine elek, tapi bojone ayu-ayu. Sembarang iku karena dhuwit nak lek saiki. Oh, lek ngono aku ya kudu soge ya, Mbok. Ya iya nak, makane iku mari ki lek wis lulus sekolah, belajar nyambut gawe sing teges. Duwike dilumpukno, cek iso dadi juragan. Oh, ya wis sip. Lek ngono aku tak dadi juragan ae, Mbok. Cek bojo sing ayu. Bayo, angen-angene jan bojo ayu tok anakku siji iku. Wis sepurane mun, ora sengaja aku mang. Jamat iki lho. Riko po Kang Don, garai. Lah kok aku sih? Minum montos kabeh kena aku. Wah, cepet bagak. Oh, pesing kabeh, Don. Salah awak gede salin. Ubano lho pokoke mari iki. Ya cene diumbat jamat tuh ngambune yo jamat barungan. Ya gak mau, gak level aku ngebalane kagibo. Duh apane umbahan kok jam. Ora kiri. Warek kon yo ngono, turu ae kaya wong matek. Pikiran aku, Don. Lah mikire apa? Amit cacak gimun, amit aku ya. Duh apa rek, jamit iki. Aku tak mulai dhisik ya Cak Medon. Adepono wis iku Kang Gimun. Lah apa ngono kon kok mulai dhisik? Wedi ta lagi mun? Iya ora. Ngasno wetenge tok iku legi aku. Lah. Ya, Don. Kon senar ngene kok budo mun. Karuan, Don. Tak iso dipendem pisan. Tandangan pentil muter. Wah! Tuh, tendangan pentil muter gampang ngono, Kul. Loh, ya aja gampang tokur Amara Suliki. Heh, Minti. Tokno wis tendanganmu sing angin merutu iku. Pengenyekan Riko Caper. Rasaknoi. Tendangan angin merutu. Aduh, kok nang ndas e, Kul? Iku rasane ketabrak merutu. Oh, beneran sih, anjing kiper. Oke. Siap ya, Kul. Kene wis. Tendangan lambe ae kira banter. Oke, awas ya, Kul. Tendangan Amara Suli. Iku tak keropok Suli iku. Oh, duduk keropok Suli, Kul. Amara Suli. Duh, wong sing maju kok lambene tok. Lah maksudmu, Kul? Lari kok lho gak ana kemajuan blas, sing maju mek lambene tok. Kon nek mbah lambe tok tak ketok iki lho mari iki, Kul. Oh, ya sip, Cek Roto. Iya, lek roto kene gawe biliatan. Ya sip, Cek gak dawir. Wah, banyak omong kau nih. Wes tendangan bobolan gawangku. Oke. Warek lapo kon iku turu ndek kene, mbok karan mulai kono, wis penak-penak dicukup bojone barang. Bapak aku ngurus penake, Don. Harga dirine Gimun iki lho ndek ndi sampai aku mulai. Lah lek harga diri ae iso dituku mun, barang lek sampe diantemi Lukas tebal, kate sambat sapa kon? Duh, iya sih, Don.
Lah terus solusine ya opo, Don? Ya mulia wis, wong mesti mari dodol emas ngono kok gawe kon. Lah terus kemaluanku iki lho dek ndek endi, Don? Ya didalan ndek ngarep. Lah teko dalan ndek mburi kayak bontut. Dah, raiku iki lho, Don, rai. Aduh, wis ta lamun kon karuan mulia, aman. Kon mele bahaya apa aman sih? Jaraku anggur utangno dhuwit Handoko kono lho, Don. Sik utang maneh. Ngene ya mun kon sik genah tak kandhani. Handoko mang iku teko kene, ambek wonge pesenan nang aku. Lek kon kerja iku wis dikon leren, polahe wong wis gak kuat bayar kakean kuli. Wah, ternyata ya tidak mungkin lek Handoko sampai koyo ngono nang aku. Kandhani kok gak percaya kon iki. Wong Handoko ngomong nang aku nek kono mang. Temenan tak kono, Don. Kandhani kok gak percaya kon iki. Wong mang lu ngomong nang aku nek wetan kono. Mosok e, Don? Iya. Duh, lah ya opo urip iki, Don? Wis ta lamun kon karuan mulia, wis penak-penak kon milih beres apa diantemi wong. Wong kon yo penak-penak mesti wis kait penak nang kon iku lho, mulia ae wis. Ngono ya, Don. Ya iya. Lah terus harga diriku ndek endi, Don? Duh, sik bahas harga diri maneh rek. Wis ta lamun, lek kon posisi sik melarat, ojo kate bahas harga diri mun. Dituku kan nang wong. Ya lek kono dhuwitmu akeh, bahas harga diri gak apa-apa. Oh, begitu. Ya iya. Tak mulai, Don. Iya wis mulia. Tak mulai, Don. Mulia wis. Tak mulai, Don. Iya krek jangkrik mulia. Dah. Mulai ya. Oke. Oh, wis. Rugi karo potongane, langsung wedok wedi. Kabiri aku badairi gabidi yaradi manigaladi sarami gabaya kabiri sabada demani di bugadaja dari ram ha Femi, dengarin saya ta. Femi. Femi nasi herik rek. Ana apa sih, Nak? Kon kok bengok-bengok aku iku? Waduh, masih gaur kalau gini. Jenase kayak kimsil kepolen riko. Belum aku ngerabi. Gak kecokot ngono ku. Karo mangsamu mbokne iki gak tau melok sebe nyeni tajam. Kok sebek min rek. Waduh pupune si kengkeng. Oh, jan delok kon lho, Jam. Kok nanya tabrak rek. Lah mosok aku wis tuwek ngene kon sik kolu, Jam aku. Aduh. Long gaya Riko iki lho. Asli koyo arek muda iki lho, Bek Min. Zaman biyen 2019 aku kimsil ya tak congkloki dari kowe iku. Ya apa? Mbokne masih tuwek lek wis ketok numpak ngene iki. Sangar apa ora? Sik ketok enom apa ora? Ayo metu maren, Bek Min. Riko kate tak rabi ku lho aku wedi kang medon, Bek Min. Lah kon iku lho kok nyonyo temen sejam. Kale mbokne iki ya wis tuwek. Kok sik kate kon jak metu ae. Duitmu lho pira kate ngajak metu aku iku? Gampang dari kowe Bek Min, gak ngentekno 10.000. Tak dono mbenge gak entek. Tak tukono promek banyu putih tok lho lek Riko wareg tok wis dino. Tuh ngawur ae lek kon iku wong tuwek kon padakno ambek arek cilik. Kowe tala Bek Min. Lek metu nang Alin gampingan kono lho karena apa? Seorang gubris dapuramu, Jam, karo anakku mule. Lho, apa tak tukono telisik? Lah tresek dengkulmu ngono ah. Ya iya ta penak, Be, sakit dine pisan wis. Ora ngatur dapuramu, Jam. Wis seru wong tuwek kok sik kate dioyong-oyong. Lah rumangsamu iku aku cewek apaan? Ancen arek idiot, wong tuwek didelokno kimsil barang. Aduh, Bek Min rek. Lek koyo ngono jan asih kemlecer seni awak.
Aduh. Lah kardanyangan opo sing di tengah iki rek? Lah wong tuwek kari budal tok ngono iku lho. Kok dadi sepedaan silbe barang. Belos wong iku suwi. Siap jombe lambe. Kandangan udal bodong. Aduh, tapak bobor rek. Are kon kul ngeneki papi. Papine Riko tak koyo wowolan iku. Wolan jangkrik. Sopo nendang kowe? Rai sing isi lambe tok ora sing nendang. Duduk pi. Kon lek ngge omong tok tak joli lho kok lambemu. Ora kere. Wes jare butahe. Dino, takoni, ayo. Emosi ora ngene. Sopo nendang? Kamu kok kena kereng-kerenge blas, Om. Opo ae anak mukri, nek tuturi Mbah Weli ae. Sopo yang nendang wong? Tukul iku wong pi sing nendang. Ancene kon ta, Kul? Iya, Om, aku sing nendang. Asline mang tendanganku kenceng. Berhubung nek ngawasi lambe iki, balik langsung nenggok. Oh, bloweri kita penyebabe. Pamulo kon kok mangap ae ta, Le? Kate gak mangap ya apa? Teko kruwat wis ngene iki. Iya, Om, mulai biyen yo mengu koyo ngene iki. Lambemu iku aja ngablak ae kul. Jaluk duweke pi. Iya, Om. Aku gak nggo duit cilik. Durung guntingi dong, Wah. Lah iya le Om, bol Om diguntingi. Iya, potongane Riko koyo embek ala santok ae. Oh, nglamak kon saiki. Tuwek dibuk-bukno. Idek budal nangkan kono konku. Idok, coy Om, potongane Riko koyo bobor. Iki pisan. Praenane kaya odol kate jabrot. Kakek ngomong, tak guak nang tenaga ngembang kono kon kok lunas kon. Jangkrei. Aduh, lambok sing kerem Om, lek ngamuk. Duh, ane Bagri situk iki rek, jan gak wedi. Lah apane sing medeni? Potongane kok mbeng bodho ngono kok. Wis kul, ditempeleng papi mumet kon kok. Pran nek laire barang udan semat yo ngene iki gregetno. Iso penceng kabeh kaya ngene ambek plung-plungu. Iki sing dipore yo apane? Riko jan dilokno arek penceng-penceng pi. Potongane Riko koyo letong ngono kok dilokno. Oh, iki maneh. Raine kaya boneka santet kakek ngomong. Iki rasekno. Ketno Om, lambene cek tambah dawer. Kon pisan. Wis Jando, matur nuwun, kok sore tak terno duwike. Lho golek apa rek kabeh? Oh, teko utang gerit ambek beras iki lho, nah. Lah kon kate nandi? Kate tuku baksone menteri iki lho sulesu. Jane lek panas-panas ngene iki cocok ya mangan rujak tanah. Tadi Riko karo baksone menteri sing pentole gedhe iku, Be. Aku biasae iku dodone njaluk titik, marung sambel akeh, Be. Ya aja akeh-akeh nah, lek ngekeki sambel iku. Engko lek kliru ana nek mburi bleper-bleper anumu nah. Aduh, Be, aku lek gak pedes iku gak enak, Be. Aduh, lek baksone menteri tole iku lho, Be, janagi, Be. Aduh, senenge nah. Kok duwe duit tuku aku nang pentole menteri iki. Lah lek Riko arep ya tak tukokno, Be. Aduh wis gak usah lek ngono-ngono ana. Karo anakku tak ajang ae mari ki ndek omah ya akeh wong tandang gawe. Ya apa sih, Be, tole menteri iku nagih, Be, temenan nyoba. Iya wis kapan-kapan ae aku tak tuku. Ya apa rek Be mini. Oh iya nah. Kon mang gak pedhot toleku sing cilik iku ta? Ya ora petuk, Be, lah wong aku iku mang sik teko omah. Bari ana apa kok goleki tole barang. Mangi ku lho nah pamitan bal-balan. Lah wong wis tak penging nah polai panas-panasaken karepku iku. Ya baba wis, Be, mandek arek wis gedhe ngono. Gak wurung areke ya wis hireng ae lho kok digoleki. Aduh ya wis nek ngono aku tak balik mulih nah seladang aku. Temenan gak niliki pentole. Aduh enggak wis. Oh ya nan tak senan. Nan.
karepku urip yo ngene iki lho Ti. Ayem tentrem. Ngawak iku bahagia. Yo Pi, masih aku dhewe yo kepingin koyo ngene, ayam terus, ora congkrai bendino. Aku kok saking butuh nang kono ora kirimun. Apa maneh saiki Mas Handoko wis mulih. Duh. Asline congkrang ngono ku ya teko omonganmu Ti. Tapi kok omonganmu kalem koyo ngene iki. Masih aku ya tambah sayang ta. Iya Pi, masih aku lu asine yo sayang nang sampean. Lah yo ngono nang lanang iku sayang. Lah terus masalahku nang Lukas iki ya opo sayang? Wis sing tenang ta Lapi, ojo mikir iku, wis tak siapi. Sing penting sampean manut nang aku ngono lho, opo sih sing enggak? Lah iki lho duwike ya wis ono. Lho, lek asline ngono aku iki manut sayang. Tapi lek duit dong kecekel tangan, rasane ati iki kepiar-kepiar. Aduh, wis tenang Pi, lunas nang Lukas. Lah iki sen wis tak siapi sakmene kae iki. Ya, Yo sik. lho kok sik kusik. Wis talah dindago rene duit iku. Tapi temenan lho yo, ojo digawe main, ojo digawe medok. Mas-masanku entek wis kari iki tok. Tak dol kabeh gawe nyaur Lukas iki. Jane tak ulurno sayang. Soale aku suwe gak dadu. Paling wedon ngene iki wis ngopyok. Lah lek sik mikir dadu ya karan gak wis. Nanti kok nen Mas maneh iki. Gak sayang. Ini duit tak sahur Lukas. Temenan gak dadu. Enggak, wis talah janji. Tapi lek sampe gawe dadu maneh, aku karan kelangan duit timbangane balikan ambek kon. Wis talah mamiku sayang. Ora. Percaya nang papi gimune iki. Ya wis temenan lho, duwe Piro iki? ya 10 juta lah piro. Duit tok ta sing diambung. Oh iya mamiku sayang. Ngono ah. Awas lu ge dadu. Ya jamu dhisik, wegah lek tuwas ngono tok ae. Wis karon saiki turu. Oke mamiku sayang. Nyiapno tenaga sik. Salin dhisik.